mung wae mengkene. Pripun. Yai Demang. Tak sawang wiwit rong dina kelungguhan iki kok beneh kelawan padatan polatanmu. Kowe awan arang-arang mangan yen bengi tak sawang kowe ora tau turu. Sajake ana bab sing ngebut-ngebuti rasamu. Kiai, yen to pancen kowe mikir abot banjur sing kok pikir kuwi apa morenggah kandhak nombok menawa aku kelawan anak-anakku. Kabeh bisa ngenteng-entengi sesangganmu jalaran. Yen Kyai Demang susah kuwi sing ngopeke woh ora kepenak kuwi aku apa kira-kira kabotan yen aku mapan ana kene Kyai. Nuwun sewu. Ampun ngantos lebet anggenipun menggalih Nyai Dewi. Mboten wonten menapa-menapa. Saestu. Mboten wonten